berita kabeh ya Mas. Berita rasa dituduh. Ora duwe HP piye to jane iki? Wong ndi lho ya? Lah, Mas Yogi. Jumeneng iki kudu. Jumeneng. Heeh. Oke. Iya di streaming kok mau sarepe lungguh monggo support Ica. Duduk. Suwira manggung bareng? Iya. Udah lama. Yang terakhir itu di mana Mas? Nah, di rumahnya jenengan. Nah, iya. Suwe ya Mas ya. Agustus tahun wingi kaya. Iya, padahal kita dulu ya sesanggar ya Mas ya. Iya. Satu sanggar, latihan ya bareng-bareng sama teman-teman ya toh Mas. Iya. Biyen TA bareng ya sampean ya. Ngindeni. Iya toh? Iya, TA pas TA-nya. Kok TA toh? Apa toh? Prakerin. Oh iya toh. Lali loh Mas. Prakerin gak wis. Sudah lama, iya. Wah, sampean kok cepet men gede iki to. Iya, modot loh Mas, ngene iki piye to jane? Kelingan ki biyen petuk sampean manggung ki ning Blitar. Ning Blitar. Oh, pas nderekne iki Seno. Almarhum Pak Seno. Nggih, padahal dulu kita pas ngono ya Mas. Kita kan juga penggemar beratnya almarhum Bapak. Iya. Pas nyusul di mana Mas itu? Penataran. Aku sing nggae klambi abang kayak Mas ya. Fotomu jek. Ijek lho to mangi. Masih fotonya. Saiki wis gede. Iya. Wis ora petuk ya ngono kuwi. Gak apa-apa ya Mas, semangat buat kita ya Mas. Iya, semangat mu jenenge. Ya namanya netizen. Budaya. Nah, budaya cinta melestarikan budaya. Saiki kan zamane wis sosial media. Dadi ki seniman kuwi lek ora dolanan sosmed ki yo nggo apa kan iki yo kena nggo dokumentasi, kena nggo sharing-sharing karo seniman liyane. Tidak ada netizen kita juga tidak seperti ini ya Mas ya. Wah, netizen ki wis ora kenek di anu kok. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa ingkang sampun rawuh ing dalu menika. Kawula matur sembah nuwun sanget nggih Mas Dalang ya Mas. Nggih. Walaupun hujan-hujan ya Mas, tapi bagus ora mergo enek sampeyan. Kira mungkin bakal rame. Mesti rame mergo gara-gara sampeyan. Alhamdulillah. Iki kira-kira kok netizen lho iki. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh kagem teman-teman WMC juga Mas. Jauh-jauh loh dari Bojonegoro. Luar biasa. Om Karno terima kasih. Om Juki, Ayah Ran terima kasih. Oh dari Cepu juga ya Mas, dari Cepu. Jauh. Lan sedayanipun ingkang boten saged kula sebutaken setunggal mboko setunggal. Wah iya. Nggih, ugi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Gus Buwono nggih Mas. Sudah memberi tempat memberi kesempatan. Ya, tanpa beliaunya ya kita nggak bisa ketemu di sini loh. Iya, matur sembah nuwun sangat Gus Buwono. Gus jenengan mboten ketinggal to, Gus? Waduh soalnya. Sugeng dalu Gus Buwono. Menawi panjenengan badhe mau naik apa gimana Mas? Boleh ya Mas? Lah monggo. Biasa. Oh mboten. Menawi badhe matur oh mboten. Diwakili Mbak Lita bae iku. Gemarmu wis do nunggu sama nembang, arepe nembang apa? Nggih. Biasanya campur sari lek karo aku biasanya duete kan apa kae? Lestari. Lah nek kene ra iso. Dalam? Nek kene kan ra iso lek duet kuwi. Oh iya. Duet nopo? Duet nopo lho Mas? Layang live streaming juga banyak loh Mas. Terima kasih semua ya Mas-mas YouTuber. Jangan lupa di subscribe satu persatu channelnya. Terima kasih. Iya toh Mas. Ya wis sampean matur suwun kek. Oh iya ada Mas Arya, Mas Dalang juga. Oh iya Mas Arya. Selamat. Sugeng rawuh Mas Arya dan Bapak
Ayah Seno, Pak Dalang, dua-dua Dalang ya Mas. Keluarga seniman, keluarga Pak Dalang, seniman. anak Dalang, Ibu Tawiyah juga. Ibu Pesinden kondang. Nggih niki gimana Mas Willy? Wah, duet. Wah niki gandeng mboten. Duet malah huru hara malih lho Mas. Piye to? Niki gandeng mboten wonten anune campur sari kula mboten wonten duet. Nggih. Apa duet sama adik Mirza? Iki karo adike. Adik iki yo lek nembang suarane apik lho. Duet sama adik Mirza, sini adik Mirza. Langgam mau napa pripun? Langgam. Yo janjare kegedean ngene iki piye lek masang ki mau ya. Sing masang aku ngelokne aku. Oh, masa? Bagus, Deng. Piye to? Nggih, sugeng dalu Mas Willy. Nggih, sugeng dalu. Wah, Dek Mirza kok sampean bengi iki wani mayang lho. Wah, jan hebat. Nggih, nderek belajar. Oh, ya wis apik. Garek ditikat nih meneh ya. Nggih. Ini ya aku yo jek belajar jane. Nggih. Ya, aku juga belajar. Wah, ngapusi kae wis kondi yo. Ya, semoga Adik Mirza menjadi dalang yang kondang ya, Dek. Amin. Seperti siapa? Adik itu suka ngefans sama dalang siapa? Almarhum Kisena Nugroho. Almarhum Kisena Nugroho. Nggih. Alhamdulillah. Wah, pancen Aku panjenengane ndredeg lho Mas mau. Panjenengane Swargi Kisena kuwi apa ya? Dadi motivasi kagem anak-anak muda. Ya, betul sekali Mas. Ora ono panjenengane ya bocah nom-nomi ora enek sing tertarik karo wayang. Nah, kuwi hebate Pak Seno. Iya, alhamdulillah luar biasa. Semoga sukses ya Dek Mirza dan Mas Willy juga. Amin. Semoga semakin lancar. Amin. Semakin laris ya toh. Amin. Wih, Mirza amin tok. Ya, nyanyi. Nyanyi napa? Lagunya tembangnya itu lali janjine Mas. Lali janjine kuwi ta. Oh nggih. Ayo. Tutaran minggu. Damel bawa lah njaluk lagu sing ngono kae Mas. Sing ngono. Yang pakai musik belum ada. Oh iya, musiknya belum ada. Ya. Mas Yogi kon keyboard coba. Keyboard goib. Damel bawa napa mboten ini? Adik Mirza. Adik Mirza kae lek nate bawa to? Nggih, ngagem bawa. Berarti ngagem bawa mawon Mas. Nggih, monggo. Pelok tenan Cak Adi. Mbah Hadi. Ben awet muda. Sapa wong sing ora gelo. Sapa sing ora gelo kuwi lho. Wah, iki Mas. Iya to jane ora kurang ajar. Kabeh kaget iki. Kuwi lho. Sapa wonge sing ora gelo. Nggonku nunggu Ayo joget-geti lho. srengenge nganti lingsir ngajak aning
ndak pelorot kok, Mbak. Lah apa dimlorot mau ditali. Ayo sing digoceli tutuk kuwi. Piye to jane? Lah piye? Ya masa tak warai. Masa aku sing goceni. Yen kepada mesti tak jiwa pimu. Weh dijawil mbakmu kok moh ngono iki apa to? Lah ya malah dilaki piye to? Wes swaleh Mas. Bendina soalnya kita tarung ya kan. Tak gentenane lek dijawil. Lali janjine semono gelagatmu kang nyubri sampun langgam ya, lanjut langgamnya ya Mas. Nggih. Apa arep ora sisik? Dalam? Apa arep ora sisik ora lanjut iki? Enggak. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge kene aku nunggu
suaranya. Oh, wayangnya juga bagus. Ndasku gede iki golek di. Engko blakone ra sedeng kowe. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami Mas Willy. Nggih. Iki malah dadi iso munyer. Iya, nggih. Parep nembang neh ta? Sampun. Sudah. Nggih. Nggih, terima kasih Adik Mirza. Nggih, sama-sama. Doa terbaik ya. Walaupun ini dalang perdana ya. Nggih. Semoga lancar terus. Amin. Sering-sering latihan lagi ya. Amin. Kita berdua ya. Di Nggih. rumah kita latihan terus ya. Nggih. Wah, tenang Terima kok kasih turu iki. juga. Dalam Kok turu ora latihan. terima Latihan sih kasih semangat. juga sama Nggih. ayah sama mama ya, Dek ya. Nggih. Sudah membimbing kita. Nggih. Ya kan? Terima kasih. Nggih. Sudah selesai. Sampun. Oke. Nggih. Terus suwun. Sudah sami-sami. Nggih, matur mbah nuwun Mbak Lita. Nggih. Nggih, napa badhe Dalam nembang malih? lho kula manut mawon. Lho nika terus sing ninggih. Niki tasik nutut napa? Oh, Tasik dagu monggo napa? nutut mawon masih ah menten. Nika mbok cobi ditakleti napa wonten ingkang badhe nyuwun lagu ngoten lho, Mbak. Oh nggih. Nggih, pripun iki menawi wonten ingkang request tembang lagu Ninggal Katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal Katresnan nggih. Kangen ati yo nggih, setunggal-setunggal nggih. Ninggal Katresnan mboten napa-napa Mas Oh, dalam. mboten napa-napa. Oh nggih. Monggo Mas.
Lah nika tasih wonten pamundutan saking Mbah Lurah nggih. Nggih. Pamundutanipun apa? Napa, Mbah? Oh, kepengin bawa Mbak Nita. Oh, nggih monggo. Monggo. Monggo bawa. Monggo Mbah Lurah monggo. Oh. Parang jumeneng wonten mriki mawon Mbah Lurah. Jenengan pangganti panjenengan jumeneng mawon Mbah Lurah. Kangene ati pelok 6 nggih. Wah, kene ati pelok 6 Mbah. Kangen ati mboten jumeneng mawon. Punika Mbah Lurah nggih. Pundi? Damel mik Dong. dong. Oh, Mbah Lurah Dongkol. Nggih, wilujeng dalu nggih Mbah Lurah. Nggih, Pak Nggih, Beni. matur nuwun kepareng rawuh. Alhamdulillah. Nggih, Nggih, monggo, Mbah panjenengan Haji. badhe bawa rumiyin Mbah Lurah? Nggih. Oh, nggih, monggo. Mbah. Ya mesti Oh, lah. kok Ya nyawer mesti napa lah. mboten? Kitong srina tokas maran memanise anggukati Jan suwantane jenengan sae lho, Mbah Lurah. Bening. tapi sinawanging netra Mbah Lurah kalih Mbah niki ingkang gambang niki pun bestian to, Mbah? Nggih. Pun bestian. Oh. Basa Jarene- mok bestian iki. Sahabat. Karo priantun sepuh. Suwe Oh, besti. suwe angangane Nggak boleh diganggu, Mas. darmaning lara branti solae taman wuyo nora ono sada yen ratamu sira yakti Ya to, Mas. Wis besti yo biasa Oh. ngono kuwi. Nimas manis nyata kang karya kas maran monggo Mbak Rintang. Nggih, matur sembah nuwun niki panjenengan napa kula tembangi lintune pripun, Mbah Lurah? Suwene awase Kali Ibu Tawiyah napa? Oh, nggih, nggih. Oh, napa panjenengan ingkang nembang nggih, Mbah Lurah nggih? Nggih. Siap, Mbah. Jenengan ampun grogi.
Lah ya, tapi ra sida metu sawere ya, Bu ya. Aku ganti nyawer. Mboten Mbah Lurah nggih. Panjenengan mawon ingkang ngembang. Sawi duwe lawase kowe lunga ora pametanku coba ngayu pabujanku ati susah mung kangen piramu
Mbak Lurah. Jadi sampean mau apa? Dilintang? Sampun Mbak Lurah. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget nggih. Ini ki makan gaji buta namanya. Lara nyanyi aku. Lah sing dikokon nembah sampean kok malah. Lah nggih to. Kula tibakno nggih. Radi saged kedi-kedi niku wau. Bos, yo jane, basa ireng. Ngapunten nggih Mbak Lurah, matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi rezekinya semakin lancar nggih. Amin. Nggih, sudah niki Mas Willy. Nggih, ampun matur sembah nuwun nggih. Nggih. Pinanggih malih mangke gara-gara nggih dilintang. Nggih, Mas. Nggih. Kuku sing dupakun kumelun gening ken tiasa ngapa